Halo, Bang. Oh. Halo, Bang. Sing golek Mbak Am. Aku ono wis apel bareng Mbak Manuhara, dadi ya ora ro nang kene pas gak enek kowe, Mbak. Ayo. Mulai. Nah, kuwi luwi Mbak Siku. Pati, Mbak? Halo. Halo, selamat sore. Pati. Pagi. Oh, sore, pagi kok piye to? Cek ya ini pagi gak oleh. Ah, Sore, Mbah. Amanah. Orang salah hari ini. nisa. Sawi ra tau petuk ya. Nggih apa, Mak? Gendut. Ha, iki lho, Mak. Ya nek sing takok getasan iki lho, Mak. Piye to, Mak, getasan iki piye? Ya pesen dhisik apa piye? Tuku dhisik, beli dulu. Kalau ada tahu rasanya pasti enak ketumanan. Iya teh. Gawe ne kok apa? Iki gawe Gawe anu. sangka beras ki arep bayar. Oke, Pak ya. Tak kira ge anu. Gawe botok ora kan? Iya nu jaluk teh. Iki rene entek. Gara botok ayam tok. Piro? Oh. Ora enek. Karo brengkesan sitok wingko. Telepone no. Ya wis entek. Ya niki wis mari gawe payek ngono. Ya ketasan. Bar gawe payek gawe ketasan. Duwe nek ra mandung to, Guys. Ya tinggo apa wingko? Tinggo turu, nggo kasur. Ya iya. Aku sauleh-oleh. Ya padha Mbak Am, aku iki sauleh-oleh mosok ora oleh dikero ayu piye. Ayo. Sauleh-oleh. Lah piye lah nek aku sapa? Aku ya golek dhewe. Ayo. Nah. Ya ngono lho Mbak Am ki, delok entek, Guys. Seumuman ya, guys. Ya sumuk terakhir panas kok. Mbak Am ki apalane ya kuwi ra nek sing golekne nama sawi sapa sing golekne. Lho. Oh, Masih ono standar ngono kuwi. botoke ra enek. Gara ayam telu. Ayam telu. Ayam tok. Entek. Apa? Karena brengkesan sitok. Kono. Apa, Mak? Botoke lho. Ayam 3, brengkesan 1, sudah habis ya niki. Gara ayame telu, wis karo brengkesane 1. Wis kuwi ae jadi, Mak. Piro dadi 4? Kuwi ae. Papat, kebrang. 4 dari. Oke. Engko singgahno ya Mas Teh mbok goreng engko singgahno adano kresek. Engko jagane nek tamu aku. Ya. Cukup enggak? Ini masak cukup uang. Sing di. Mukai tok gerek terbuka kata. Karo brengkesan iki kan kok gak semangat. Aku habis guys, tinggal ini Gerak telu. Brengkes botok ayam. Brengkes kan kono cukup. Jadi iwak anu lawi nang majan iki. Poso. Nang majan lawi apa? Lawi ayam bener. Kuwi sing sitok lho. Nang ndi lho lah kuwi. Ini digolekne kresek. Aja diuntari koncomu. Astagfirullahaladzim. Riyo. Botok kok iso diuntani gak ya montrot kok. Ora tak uncale. Dadi untang keblok dhuwur. Jadi kresek enak kresek. Kalau wi apa? Wi lah wi duduk kresek apa? Ya wi. Karo wong tuwa aja wani-wani ngare dosa. Nggih. Kurene. Gitu wong tuwa elek malah. Nanti Bang. Gede ya cemprep. Anu nih. Wih. Assalamualaikum Pak Saiki.
Ya engko sik ta wong konten sik to kene. Kaya ngono. Oke. Kene lho Mbak Am. Oke, Bro. Kene lho. Kok Ini ya Mbak Am aja sendirian. dan Mbak Am dhewe. Ayo aku seneng aku dhewe. Lah alah kaya ning mah nek Rama kaya dhewe. Anakku ndi yo? Kok ngono iki lho Mah Rama dolan iki. Jadi seneng dhewe tinggal wedi mah. Wah. Iya. Lah bayangno. Lah kan ramake muni ngono. Bu, basa tak buka ki gak mlebu. Gak enak. Gak ada basa ngono, lecuwi iki tak paran iki gak enak apa-apa iki. Guluku wis mengkorok no. Boyo. Tenan iki. Terus basa ngono ki ngene. Terus basa ngono anu bar nyeluki kaya Rama nyeluk Bu ki malih Mbak Am nilet pirang dina apa anu 2 minggunan paling. Mbak Am iki ya ping 3 tak sauri nun. Tak goleki nurut-nurut nang ya ora nang apa-apa. Ki lho bangsane apa aku ki ya ngono. Tenan ki aku gak mito aku apa enak aku. Ya. Tikus karuan tikus, wong celuk-celuk eneng swara, eneng rupa. Iya. Ya panggah. Kaya panggah keteni ta. Iya. Iki jenenge ajaib. Ayo, dadine eneng swara, eneng rupa. Nek enek rupa, enek swara iki jenenge wong demiten bisu. Kono lho. Omong-omongan kono lho. Ya ben kono wis. Nek ning kene. Hah? Kuning-kuning ki. Lho, lah bumbune kok kuning-kuning kanggo Lho. apa? Iki ngono digawe peyek, Mbak Am. Lho, kuwi kunir. Lho, lah apa to anak kuning-kuning kuwi? Kowe kok kono lho. Kursi kono lho. Kene lho. Kene. Kowe kursi kono lho, peteng lho. Lah kono lah. Mosok tukang syuting kok Lah ya enggak iso. Iki prasamu ki to. Iki kok digawe peyek, Mbak Am. Kok bar gawe peyek iki nek semari gawe getasan. Lah yo. Riti, Pra. Yo. Riti, Pra. Hah? Riti. Dong wis. Hah? Wis dong. Iki doket ki botok. Lah aku malah aku klambine ki biru. Lah kok Demit tak klambine biru. Heh? Demit tak gaene nganggo klambi biru. Uga. Rumangsane bae ireng. Gak enak apa-apa. Gak enak wong. Ayo dulu. Celuk-celuk ki gak enak apa. Mbak Samio anu bekecot. Nambah samyo gaene nggawa kresek. Lho nggo apa? Ngono. Nambah samyo. Tambah samyo ki ngentut. Anu yo kuwi teh niat anu nek gak ngedani asline. Pokoke mbak samyo ki mesti. Yo wong liya. Antara anu tapi wong ora eneng swara ora eneng rupa kok kuwi. Domongi ya padha iki lho enek rupa enek swara. Yo. Bisu. Yo. Ini kalau mbak kelet nih kalau Lah wing kan mbok anu mau sempur. Ya, ki monggo amin-amin mbak. Aku kok jam 4 langsung gawe. Iya. Tenang ae, Bang. Iya. Tenang ae meteng renek sing lanang. Ya orang tak bisa no. Lah meteng tenang nih, meteng renek sing lanang. Iya. Tapi akeh ngono iki to. Ya Aku gak ero ae. Jumbar kok. Angel ra kaprah. Memang kabeh masa mbok godhog. Iya to. Lho. Lah sapa Lah kok mak lasmi 5. Lho. Terus apa wi jenenge? Kabeh Sawi ngono. ambenge 3. Walu Pak. Mas Pian 1. Songo. Aku gak samangan ya ta mboke. Mboke iki gak samangan. Ngalahnya to. Ngalah besok ben dadi Lurah, nak ngalah dadi lu, rah, nak menang dadi kunang. Demang. Padha ae kunang Demang. Kunang. Kunang ki lip biar nak bengi kae ngono lho. Lah nake apa wi jenenge Demang kuwi? Mbuh. Lah ya Demangnya apa? Demit.
Kunang. Demang ki wong Serakah kuwi jenenge Demang. Ngomong kurang wis duwe iki, kurang iki. Terus Aku pas ini ora ngalah dimasukkan ini. sini lho, guys. Dimasuk nih. Aku lu sak duwe ku. Terus dikasih air. Tadi sudah tak rebus. Terus ini dimasukkan cemplung belum ngono. Ya ta? Kok jangan khawatir, pasti gak enak. Kok iso ora enak lho piye ta jere enak masakane spesial wong Jawa Timur. Ya kadang cara gak enak ya gak digoleki uang kan, guys. Lah iya. Tapi wong masak ya sangko. Lah sayur asem. Tangane kirane sedep ya sedep. Nah tangane cemplang kok diwai opo dipanggang cemplang. Iya, telek pitik, telek bebek. Ngono. Ya. Dikasih kecap sedikit. Bangun tontong. Gitu ya. Terus kita kasih santan kanil. Iya. Yo sisa ya Allah. Kirimane mertua ya. Kalau tua ngasih jauh pisan. Yo, biasa tuh itu nyempir. Paling malah ngrasani ya. Ai soy. Jan Mbak Am kira Mbak Am pokok ngakak pol pokok Iya pol. iya. Ya ora pol. Iya. Iki dikasih dicolok santan lho. Santene kanil ge Mak Sawi iki jangan kuatir. Tuh kimplek. Iya ta? Iya. Yo lah minggu lah yo. Kenaan no lampu Lamu iki ya. apa lamu mayang iku terus bare jam piro? Yo ya sabar bare to Mbak, ya ora ketang jam 12 dilakoni wong trae anu apa jenenge golek duit makarya. Lah yo. Cara ratine wangi bengi ya ora entuk duit. Oh jam 4 kurang wis aku arep mulih masak. Nek kok to mulai? Engko tak kon nguncalne jepungku gelem ya nang Mbak Sih. Kapan saiki? Ora tak tunggoni. Iya. Nguncalno tok ae. Nanti to, Bang. Aku arep masak. Ya pamit to. Pamit sik to. Aku arep masak. Ah. Ngono lho. Ya dadah sik to, ya salam-salam sik ora tau ketok. Ya ora tau ketok ning kamera lho. Kenane Wis pirang wulan ra ketok. Ndang to wis pirang wulan ora ketok. Dadah sik. Ya guys, arek masak Mbak Amana. Lah wis desuk tak welingi apa? Syukur kelonan ae. Apa kelon bature? Ya tikus. Ayo. Ya semuanya guys, mari. Trek rono trek. Ajino. Moto. Pancen Oke. Wis guys, bersama Mbak Amamu ya ngono iki. Wis ngono guys, Mbak Am. So ora tau ketok ning kamera gak Tak no. ngeliat iki lho, mosok gak melok Mbak Manara. Gak. Lah Mbak Manara ya wonge apa ki jenenge acara dhewe sik ana acara live streaming bendino. Terakhir ki mong tapi. Ini terakhir. Heeh. Aku ya lab dhewe lho iki delon lab. Live jagongan. Dikasih Ajinomoto. Ini nggak banyak guys. Tolong plastik lagi. Apa nih? Tepung. Kayak tepung beras ya? Dikasih Garam. secukupnya aja. Garam Jangan Cina. asin dari budrek. Oh, Kurang apa nih? pakai itu langsung situ. Ya bawangnya kayak kurang. Wes bumbune. Lah kuning-kuning apa? Yuh. Kanji itu enggak boleh banyak-banyak, sedikit aja. Ki nyarupe yo karo tangan, guys, harus sikil. Garam Cina. Ya kompor bengi semoga ning sor kan itu. Lagi kok tak tarik rene neh to, truk bongkar pasang kok. Wah iya. Gak gini aja deh.
selesai, tinggal aduk-aduk. Ini sudah dikasih santan. Diaduk-aduk seperti ini guys, biar ancur. Jane yo nganggo tangan, nek ora nganggo tangan gak enak guys. Mergone enek sing mringkil-mringkil ngene iki, kudune nganggo tangan. Nek kita ulik ngene dhisik guys. Mergone arep nganu jangan kayak. Ini gelas sing nate payek iki. Ini Aku nggak ketasan, Mak. guys. Iki menggawe payek, engko bengi gawe ketasan. Ini sore yo guys, sakmono bahan iki wis entek. Ketasan ini. Yo ketasan yo payek. Muga-muga mak Nek bengi nanti sama jam 11. Aku yang mana? Tak tutok ya, tak bengok ora anu ora Lah enak. aku nang kene to. Lah aku ndak kelama gak enak. Gak usah uri. Ora krungu sanyune makan ora. Gak. Mbok kayak apa kayak? Anu Mbak Manohara njaluk apa ke jenenge? Ketasan. Itu kuwi lho, bubur. Oh alah, lah kok roh we. Dadi iki kan ning anu kan ning kompor makan matane aku. Yo kok tak dekno. Kaetik sak mangkok nanti. Ramong. Lah wong ngomong bengi apa wis turu mak. Wis aku rene. Aku ora krungu kok aku wis mlebu mak. Tak duwodok wis suwi kok. Mosok. Kandhani kok. Ya aku berarti wis tidur. Tapi kene iki mekan lampu kene mekan. Yo nak kene terus tak. Tapi kono mati. Kok enak kene. Jero rumah Padang. Iya. Loh guys, nak ora karo tangane mringkil-mringkil, mungkin aku sik arep benakne kae nak timbang iso. Lebih apa nah? Jangan lebih apa? Ya, kayak ngudek ngene kok pomone ngudek to. Gitu. Digawe apa, Mak? Gawe Ya gawe semalam selikuran. ambungan, ya digawe mam wong tuku. Ini foto ya. Kan hari ini hari puasa malam selikur mak ya. Iya. Yang ke-21. Hari Minggu tinggal ngentasi terus lawe urap deh. Tuh ngocok ya to. Iki urap-urape. Lah kok cah cilik guys lek ngene iki lek disyuting nggo anu 0,5. Semua. Iki urap-urape nanti. Ya ger. Lah berapa yang kuat? 0,5 gak 0,6. Gak. 0,5 ki ngene mak, lebih mengisar karo mendur sepor. Terus mengisar terus berat purut. Dan titen ya. Tenang iki bluk guys. Cik pasal kali. Enak, tenang, lawe brengkesan guys. Iya urap-urap brengkesan. Mak Sawi memang nikmat kok elah ngetuk-ngetuk nih ya. Pas ya. Lawe brengkesan, jangan yang ngono kuwi, lawe kulupen. Sekedar mengingatkan ya mak ya. Monggo pengen ya monggo nangon Mak Sawi. Bulan Pesen boleh. Bulan depan sudah bisa gajian. Gajian apa kuwi? YouTube mak. Oke, masih saiki gak kena to tinggal lebaran ki. Gak iso lho lah piye wong. Piye to ki? Mbok yo dikeni gawe lebaran Mak Sawi ki. Pihak YouTube kayak ancane ya kudune terah memang sok Sudah bilang. Heeh ya. Piye nak bilang? Mak Sawi, gajianmu besok hari lebaran, habis lebaran. Yo kaset to, guys. Yo ora nek kaset to, guys. Ya ora apa-apa disyukuri. Pokoknya syukur. Iya deh. Iya. Guys, yang kita ya alhamdulillah mudah dapat sedikit buat pemasukan Mak Sawi. Ngono lho, guys. Ya Mak Sawi ki nak ngoteh ki ben gak mau badir. Oke? Mau basir. Mau badir. Iya teh? Iya. Iki digawe ambung, guys, info. Iki digawe ada ambung. Ini paket ambeng nih, seambeng piro? 1 ambeng. 12.000 murah meriah Mak Sawi. 10.000. Iya, wong bolo dhewe. Lah nek Iya, iki iya. bancaan ya gak boleh to. Bancaanku lawe iwak ngene tak ceritani.
nak lawuhe iwak, ya serondeng, ya sambal goreng kentang, ya apa ngono kae. Pokoke ya wis umum lah. Pinten? Pokoke ya padha gature. Oh. Gature pira ya pira. Ngono lho Mas Sawi iki wis gak ribet-ribet gak Gak larang-larang. larang-larang sing penting nyucuk digawe Ya. blonjo enek. Cocok harga kita keluarkan pokoknya ya toh. Ya rasa ya dijamin, jamin halal. Mas Murah Sawi tapi iki- rasanya gak murahan. Pokoknya rasanya ya standar lah. Timbangane masak dhewe umek kae ngene iki ya. Ini loh guys, ini ditaruh sini deh loh. Dong pura. Ya dong ae wong desa kok. Tangga Wong desa kedong. itu serba bisa. Pokoknya tinggal tangane sregep apa ora, nek gak sregep ya beli aja deh. Iya. Iya. Wong jenenge wong ambakno wong olah-olah ki, wong masak ki yo anu. Geleman apa ora ngono lho, maksudnya geleman ki aras-arasen to gak ngono. Nek aras-arasen ya enak tuku wae ki ya. Iya. Ora yo wong gak anu gak kreatif kok. Kreatif. Nah, Mas Sawi ki terah hobine masak. Gue enak gak enak ya hobine masak. Ini guys, mari guys terus dikasih nasi dan adem nasi ayam. Lah bancane jam pira toh? Yoko tapi Lah iya. yo iki kok dikak kene kok ben adem ben gak nak di anu gak keringetan. Sekolah tidak gawe. Menul gak kayak do gaplek. Yo. Kok ben adem gak keringetan Ya, ngono lho, guys. nek dibuntel, nek dibuntel ben gak keringetan, kok nak keringetan mambu ngesakne sing oleh, guys. ngono. Ini kok dhuwur tempang godhong, Wis kae terus lawuh. lawuh, ngono lho, guys. Mak Sawi ini memang seperti ini masakane. Gitu ya. Tinggal turahne sego tinggal sahur kok bengi. Oke. Oke. Ini ben adem. Kok nak keringet ben gak Mambu. mambu. Nek mambu ya repot nah. Mambu dilokno. Enggak, mbune kok sampai mambu. Ladang pirang dino. Ini tak karo, guys. Kuwi lho tilake bukaan yo. Tak dang. Gila. Buka tak copno. Lho. Dewi. Wah, tipe sego. Oke. Karo guys jangan biyen. Gak tak copne. Copne kuwi. Wis yang ngono tak ya. Wis. Salam guys. Sudah. Ya, terima kasih ya guys ya. Pokoknya bersama Mak Sawi ki pokoknya wis sembarang ki yo serba ngene iki lho guys yo. Gak digawe-gawe, gak diada-ada. Mak Sawi pokoknya isine yo ngene iki. Ngerti ra? Ya. Pokoknya apa enake? Kok gak diada-ada, gak bikin-bikin ngono gak guys. Pokoknya yo langsung nggone nok kene, dapure nok kene. Mas tempat masak yo nak kene. Ngono lho guys. Jadi tidak ada ndang gawe tempat sing api-api apa ngono. Ya memang nek kene iki guys, iki ta wis apik ya. Wis ya. Pae wis tak benakno berambruk, ber diterak. Jangan berarti terak pring. Terak pring ya guys ya. Ya ora guys, kita terang sengaja karena ya sudah. Ya apa ya, nggone kurang Wis ngombo. rapuh lah. Ya wis ngene iki, pokoke ya wis Mak Sawi ya sabar, Mak Sawi ki ya sisane ya wis ngene iki, gawe konten ki ya wis pokoke deloken ya aja bosen Mak Sawi ngene iki penggaweane tukang gawe payak ya gawe jajan, gawe opo ae guys. Pokoke lho, engko garek nambah banyu guys, dijur, ngono engko terus garek gawe sret. Gitu ya. Ya. Iki mangan gak tak tutup dhisik guys, engko wae nek arek di ada plastik, kuwi engko didandani sik arep ngemi barang, wong sik sore ae guys, engko tak lerke ngono
adem kesat to kok gak Ah. ngeringet ngono lho nginget ngono ada plastik ceblok terus dari segone mambu dadi Oh. ngene iki gayane sapa ya wong sego yahane wis mambu ngono sangan sego ndek ini sego cop-copan padahal gak guys aku mau sembarang anyar sembarang baru gue Iya. enak ki aku memang suka aku baru urap-urap ya baru kok diurap di sore guys nah arke dade plastik kono kae terus diurap tumpangne gak diurap ya bumbune tumpangne bagus-bagus iya dah Ya oke guys. terima kasih yang menonton Mak Sawi jangan bosen-bosen pokoknya melihat Mak Sawi keadaan Mak Sawi seperti ini aku tak gawe banyak ya terima kasih aku kok nak ngene terus iki yo gak kerja guys iki yo kerja mungkin dijagani wong iya teh Ya. engko wong-wong kebodo rene gaya ambung ngono lho guys aku tak ndanggae ya terima kasih yang menonton Mak Sawi jangan bosan jangan lupa dipantau terus sederek sedaya mawon pokoknya gak iso nyebut nih satu persatu sampai sak dulurku sampai sak putuku nang diparani panggonane muga-muga sing lunga adoh diparingi sehat barokah halal pokoknya gak ana alangan apa-apa mae yo nggo ndongakne tok seger waras kok selamat sampai tujuan iya ta terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dadah